Nek Rika kok karo biunge karo ramane Sumeh, ngemben Rika anake Sumeh ning Rika wong nyawang si Sumeh. Tapi ngrika karo ramane karo biunge nyendhek-nyendhek ya anake tiru. Iya apa ora? Iya apa ora? Maka tanamkan yang baik. Nggih. Anak dilalah bali sekolah. Utang gembreces anak bledek. Utang gembreces anak bledek. Ngapura. Ya Bu, nyong ora ngerti iki kapan kaget serentak ngono. Dumateng Ustazah Ibu Nyai Hajah Mar'atus Solihah saking Tlatah Banjarnegara. Kula aturi cekap wonten ing papan palenggahan tumuju wonten ing Sabdo Tomo. Sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Tala al-Badru alaina bi'asari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ijabatil mas'ul liridha illahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatillah fi hadzal majlis walimatul khitan khususan ala man hadzal qaryah pundi mriki desane abiasa larangan adiarsa larangan wetan khususan ala man hadzal qaryah adiarsa larangan wetan wabi rahmatillah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nawwara 'ala qulubal mu'minin binuril iman wal islam wal ihsan wa nurul qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama asy-syafi'il anam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiz zihab. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Non sewu, donga bareng-bareng nggih. Nggih. Kula dherekaken nggih. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma jammilna bil afiyah wassalamah wa haqqiqna bittaqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah waqtim lana bihusnil khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Murabbi rohina wa jasatina wa masyayikhina para alim, para ulama warasatul anbiya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh bini sepuh dala sesepuan lan ingkang dipun sepuhaken. Ingkang kita ajeng-ajeng ziyadah dunganipun ingkang tansah minulya. Para kiai ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang dados panduming para santri. Ingkang kita direi, kita takdimi, kita bekteni. Al-akhas ikraman wa ta'diman. Dumateng kiai mriki, imam masjid mriki, para ustad, ustadah, bapak haji, ibu hajah. Ingkang pinaringan barokah, anggenipun li'i'lali kalimatillah, dipun paringi istiqomah. Allahumma. Pangembating brojo satriyaning negari panjenenganipun bapak kepala desa rawuh napa mboten? Mboten. Oh tapi Pak RT rawuh. RT rawuh. Oh iya. Oh ngaten nggih. Sedaya perangkat pejabat ingkang terhormat ingkang insyaallah waget ngemban amanat, waget ngayomi dateng masyarakat. Amin. Sedaya diparingi sehat walafiat, imane kuat istiqomah anggone sholat, pikantuk nikmat dunia tekan akhirat. Tidak ketinggalan pula dumateng sahibul bait wa sahibul hajat,
Panjenenganipun Bapak Slamet kalian Ibu Riyati, leres nggih? Ingkang kita dereki hajatipun, ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Tidak ketinggalan pula dumateng Ananda Fahri Nabil Saputra yang insyaallah akan menjadi anak yang soleh. Ngapunten nggih Bu. Maklum ibu hamil. Bu. Yang insyaallah akan menjadi anak yang soleh. Kuat imannya, kukuh akidahnya, mulia akhlaknya, menjadi penyejuk hati kepada kedua orang tua dan lingkungannya, berguna bagi agama, bangsa dan negara. Amin ngletreh. Amin. Amin. Sing semangat sing apa, Bu? Nggih. Tidak ketinggalan pula grup qasidah Al-Ittihad. Al-Ittihad, Al-Fatah. Grup qasidah Al-Ittihad yang membahagiakan suasana, menyejukkan hati kita dengan senandung sholawat dan syair religinya. Moga-moga dibarokai dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Sedaya tamu undangan ingkang mboten waget kula wiji-wiji asmanipun. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang insyaallah mulia dunya mulia akhirat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji kagungane Allah Gusti Dat kang Maha Kuasa ingkang sampun paring nikmat dateng menungsa diparingi derajat sing paling mulya, diparingi kesempatan urip teng alam donya, diparingi nikmat akeh ora kira-kira, kemien lahir teng alam donya ora gawa apa-apa, saiki wis duwe werna-wer, ning manusia sering kelalen alias lup, sering nglakoni do, sengaja tidak sengaja, dilakoni abendin, kadang-kadang ora krah, delengaken cokora trim, teka wonge, teka, oh iya. Ananging dalu niki kula jenengan sedaya diparingi kesempatan medal saking griya ijabatut dakwah guyu pitangga, alhamdulillah ora nana alangan apa-apa. Moga-moga dadi wasilah dosane dingapu benjang kundur teng sur. Allahumma. Bahagia. Bahagia. Saya seneng nek jenengan bahagia. Berarti kita dalam kondisi bahagia di dalam taat. Allahumma. Salajengipun shalawat ma'as salam atur dumateng panutan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nabi pemimpin umat sing diparingi idin kalian Allah ingkang gelar jagat kon awe syafaat dateng sedaya umat. Mboten pilih kasih, sing penting dadi kawulane Allah ingkang taat gelem nglakoni so ngedhoi maksi. Insyaallah pikantuk roh. Yen pengin pikantuk syafa dan gelem ngorep-orep sunat maca sholat. Sing semangat Bu. Bu. Wong maca sholawat ora butuh ngetok narakat. Angger iman kuat tanda cintane dening Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gelem ngobahna ilat ganjarane ora bisa ditung karo malaik. Wong maca sholawat rasane nek awake sih keluar keri, imunitas tubuh mening, corona enggal ming. Allahumma wis ora krungu kabar corona jare wis minggat melana virus politron apa omikron. Oke.
Nang kene tau ora ana ya? Kula mandan erek, mandan watuk. Tapi kula yakin ora kena Omikron. Mung kemien dong urung ana korondel bae wis tau watuk. Iya apa ora? Sing semangat nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Allah sholli alaihi. Hingga ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, kekasihku Muhammad, oh Nabiku. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikmat, bunga, bahagia, semangat. Allahumma hidup harus bahagia. Apapun yang Allah berikan kepada kita itu satu kebahagiaan, rezeki dan kasih sayang, tanda kesayangan Allah kepada kula panjenengan sedaya. Allahumma Bu, dalu niki kula diparing wekdal kali sahibul hajat ken aweh mau'idho hasanah nggih, acarane walimatul khitan jane angger sepitan nyong mandan reko ora kepenak sih, wong sing sepit kan wong lanang. Sing ngomong wong wadon iki mandane ora kepenak ya. Tapi ora apa-apa lah, los bae yo. Los. Los. Kok dol. Los ning aja dol. Los. Nggih. Bu. Ngapunten nggih Bu nggih. Mangke nek umpami kula mipil kalih ngadeg mboten napa-napa nggih. Angger dilalah pengen lungguh, pengen ngadeg, pengen lungguh, pengen ngadeg karepe si jabang bayi. Maklum wong aki meteng li bengkekan. Apa maning wis 7 wulan? Iya, rika wong ora ngrasakna meteng. Wong lanang ngono ngertine terima beres. Iya ora Bu? Sing meteng bola-bali kan wong wadon. Nggih napa mboten? Nggih, maklum ini sudah usia kandungan 6 jalan 7 bulan dan alhamdulillah ini karunia dari Allah anak yang keempat. Oh. Rika aja kaget liyu. Nomor papat. Oh, ujare kula nembe hamil ngoten. Ini keempat. Nyong dewek be kadang kumun, nyong long jelek ning metengan. Kadang kula cok mikir, apa nyong sing saking subure, apa bojone saking rosane. Oh karo-karone. Alhamdulillah. Sing penting sehat ya Bu nggih. Dongaaken muga-muga sehat Allahumma. Cekedap iklan lewat. Nyong wis meneng nika lah ngomong bae. Agen moni saking rosane. Matur nuwun nggih. Bu. Kembali ke ngaji kok laptop. Loh, kula niku kan umur baru 32. Nggih Bu nggih. Kelahiran 89, umur 32. Karepan 33. Ning alhamdulillah anak sudah 4. Nggih. Maklum wong bojo kula niku pengasuh pesantren. Dadi nang omah kan sarungan bae nganti ora kebet. Ngomong sing ora dikathok ya. Muka-muka manfaat Allahumma. Bon. Bu. Sepet nggih.
sepet. Jenengan sepet. Mboten. Lho. Waten-waten bahasa sepet. Lho, al-khitanu mahsunun li dzukuril ummah wa mahbubun wa mukarramatun li unusatiha. Khitan, nah iki mirengna, ya Bu nggih. Khitan disunnah muakkadkan. Ijma'ipun ulama ahli fikih itu wajib kanggone wong lanang. Wa mahbubun dicintai. Wa mukarramatun dimuliakan li unusatiha kaduwe wong wadon sing gelem pada sepet. Angger wong kene berarti wong wadon-wadon ora pada sepet. Ngedaerah Jawa Timuran iki wong wadon-wadon pada sepet sih. Banjar ya ora pati ya. Ono sapa mandani ya? Nggih. Iya, jaman kemian akeh cawaten wadon pada sepet. Siki ya wis ora. Nggih. Sepet siapa? Sunat. Sunat apa? Khitan. Khitan apa? Kok muter-muter. Sepet, khitan, sunat, selam, motong. Sing dipotong apa nih? Katire. Hah? Ikot kok kadir. Bu. Ikute, nggih Bu nggih. Ikute tiang jaler nek mboten dibuka, mboten dibucal, ora disepiti, ora dipotong. Niku marai anger nguyu jrembet nang ikut. Mangke nek cewek ndak kangelan. Mulane diceki siapa? Nggih Pak, nggih. Nggih. Aki wis diceki be kadang-kadang ana sing cokan nguyuhe ora cewek. Ana apa ora, Bu? Onten mboten? Onten. Loh, uang sepet niki kan tujuannya toharoh. Sunai Kanjeng Nabi salah si jine niku khitan. Lah toharoh hubungane babakan sesuci. Kene nek pipis tuntas, ning senajan wis tuntas tetep kudu wawek alias cewok. Ning kadang-kadang wis gede wis tua be kadang wis sepet pacokan asing. Nggih napa mboten? Kok kula sering menangi kok, biasane wong lanang. Kadang-kadang anger kebelet pipis nang pinggir dalan, cokon ora nang toilet, cokan depna lampeng tok ditokna pucuke tur. Ya kowe. Kadang-kadang wis pipis tokna pucuke tok tur, wis ora wawek. Selentiki tok obat tapi tobat tapi Bu ini anak sing wis gedhe ingin obat abit. Oh kata ah dalem nggih kula paham wis ngerti ora mergani ngintip kena menyaksikan kok. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Kenang apa kadang-kadang wis gede, wis tua, nguyuk kok mung diobat tapi tenang. Kadang-kadang kebiasaan dari kecil, nggih. Aniki salahe biyunge wong wadon-wadon. Mula wong wadon-wadon kudu ngati-ati teliti nger duwe anak, nggih. Cokan anak bocah cilik matur, "Mak, kebelet pipis." Belet pipis yang ngono kaya ngarepan ngono, "Dur, dur, dur," ngono. Anak ora wong wadon de anak lanang karepan pipis muni turu ngono tok anak ora. Lha kuwe.
malah kadang-kadang ana nguyu lebokna jendela barang mrobol lebar pipis cok ora wawe nggih mboten awet cilik pipis ora wawe tekan tuwa yana sing ora wawe dosa napa mboten dosa napa mboten dosa lho hukum Allah tidak memperberat manusia angger kok ora nemu banyu nggo wawe niku nek ora ana banyu bisa diresiki nganggo watu. Hah? Ngangge watu niki bapak-bapak ibu-ibu, jenengan keblet pipis, mboten nemu kamar mandi, nang kebon ora nemu godhong, nang pinggiran wis maring kali, kaline mati, anane krikil, nek wis bar pipis dulap karo krikil utawane watu, disiapaken watu minimal 3. Nggih. 3 dulapaken sepisan buang, jikot maning dulapaken buang, jikot maning dulapaken buang. Lah angger 3 kira-kira rasane urung resik, ya 5 ganjil. Angger 5 kira-kira urung resik. 7 ning 7 wis resik ora usah kaken mbok ledes. Nggih. Nggih. Angger kula njenengan sedaya pas pipis ora nemu banyu, ora isa wawek karo banyu, ora nemu watu, bisa karo godhong, sing penting aja godhong pring luguten. Lah iya maksudnya mbok ledes tisu nggih tisu wonten mboten tisu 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 tur nuwun niki napa Bu iya. Nek umami ndak ada air, ndak ada batu, mboten nonton godhong, saged dilap kali tisu, ning leng mondo tisu sing kathah. Nggih. Nek mpun, tisu itu punya daya resap yang tinggi. Lah tisune dikuwel-kuwel, sing mandan kandel, dicekli pucuke, terus dulapaken tul, buang. Nggih, mundut malih, dikuwel malih, nggih, diulapaken tul. Minimal ping 3. Ampun ngeten, kalau seperti ini blek, daya resapnya tinggi. Akhirnya nopo, lirik basah, mangke nemplek nang kulit, kulit kenang najis, najis si astone demek baju, akhirnya najisnya kemana-mana, paham? Mudeng nyantel tanazzahu anil baul fa innahu amma adabal qabri sempurnakan nek gone sesuci karena apa orang yang tidak bisa ngrekso sesuci niku dadekke disiksa nang jero kub naudzubillah min dalik landalu niki bapak selamat kalian ibu Riyati niki tasakuran tahadus binikmah anake lanang putrane niku gelem nglampahi dawe Allah derek sunnahipun Rasulullah inggih punika khitan. Lah khitan sakniki wis kepenak nggih jaman kemien Nabi Ibrahim bil kudum nganggone kampak siki kan wis welat pemes malah laser tidak mengeluarkan darah tapi tetap mengeluarkan darah. Darah tetap keluar ning tidak sebanyak ketika dengan menggunakan alat tradisional. Betul. Betul. Sebab tetesan darah niku dadi seksi. Tetesan darahmu sebagai saksi. Ben, sak niki babakan masalah hitam Toharo saya sampaikan sudah kita doakan untuk Bapak Slamet kalian Ibu Riyati Bundi Pak Slamet.
Nusayu Pak Ju meneng sekedap. Cukup di situ aja, ndak apa-apa. Gih, ibu mana ibu? Bunda ibu. Sudah di situ saja. Monggo berdiri bu. Jumeneng, jumeneng. Ben. Bu. Ben. Ibu. Dongake Soibul Hajat nge. Go. Astane diangkat. Jenengan meresani Soibul Hajatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka fil walad wa syakartal walid wa balagha asyuddahu wa razaqta birrahu. Amin. Sampun Pak, monggo silakan duduk kembali. Bu, sebagai tetangga, ketika kita punya tetangga sedang bahagia, maka ikut bahagia. Ungkapan kebahagiaan kita, kita berikan hadiah. Dan tidak ada hadiah seindah doa. Doplong. Doa. Tiada hadiah seindah. Begitu dong. Gih, tidak ada hadiah seindah doa. Maka kita telah bersama mendoakan Soibul Hajat. Inggih punika Bapak Slamet kalian Ibu Riyati. Saya artikan dulu doanya nggih Bu. Jenengan nek rawuh teng Majelis Walimatul Khitan dongane kados nembe napa mboten? Ora. Donga sing kaya miki apa ora? Lek wong kan dewek-dewek. Nek rawuh nang wali manikah, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ketika rawuh ning gone wali matut tasbihah, nggih Bu nggih. Nah, bocah nembe lahir, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa balagha asyuddahu wa razaqta birruhu. Ketika ada bayi perempuan dan engkau ngelus ubun-ubunnya, u'idhu abi kalimatillahi tammah mingkulli syaitonin wahamah wa mingkulli ainillamah. Itu bayi nggih. Nek rawuh teng khitan dongane nembe barakallahu laka fil walad wa syakartal walid wa balagha asyuddahu wa razaqta birrahu. Allahumma amin. Mulane Pak Slamet bilang ngundang nyong. Di tadi takon pada dongak narika sih. Gih, saya artikan gih. Barakallahu, barokai sopo Allah Gusti Allah laka dateng panjenengan. Domirnya kata ganti untuk laki-laki satu sebagai pemimpin rumah tangga. Mirengaken Pak Slamet. Ya. Fil waladi ing dalem ikilah bocah. Sapa bocahe jenenge? Mas Fahri Nabil Saputra. Berkah untuk panjenengan ing dalem iki bocah dadi bocah sing genah. Allahumma wasakartal walid wasakarolan syukur anta panjenengan al walid. Engkau dijadikan oleh Allah sebagai orang tua. Betul? Bu, wong wis duwe cucu pirang-pirang tahun, nek orang duwe anak susah napa mboten? Susah napa mboten? Nek bareng-bareng likulli syai'in samrah wa samratul qalbi alwalad. Setiap sesuatu ada buahnya dan buah hati adalah anak.
keadaan ini, maka bersyukur engkau telah diamanai oleh Allah menjadi orang tua. Nggih mboten? Wa balagha asyuddahu, baligh niku maknane dewasa. Saya doakan jenengan paringi panjang umur sampai pada masa tua anak tersebut hingga menjadi anak yang dewasa, menjadi anak yang tekun beribadah dan tekun bekerja. Allahumma warozakta, dan menjadi rezeki untuk jenengan Pak Slamet beserta ibu. Birrohu, birron itu maknane kebagusan. Hu, dhamirnya kata gantinya untuk laki-laki, dia laki-laki satu. Sinten niku? Mas Nabil. Api esoleh Mas Nabil dadi rezeki kanggo wong tua, betul? Rezeki untuk orang tua yang paling indah adalah anak yang soleh dan solihah. Untuk mendapatkan generasi yang soleh dan solihah perlu pendidikan. Kata Dr. Abdullah Nasih Ulwah. Kata siapa bu? Wah. Oh iya. Kata Dr. Abdullah Nasih Ulwah dalam bukunya Fikih Pendidikan karangan Heri Jauhari Mukhtar. Dulu ketika saya skripsi, nggih, kajian ilmiah, penulisan buku, penelitian dan lain sebagainya. Pendidikan untuk anak-anak kita ketika menginginkan anak yang solid dan solihah, kebaikannya untuk orang tuanya, maka menyampaikan apa saja yang harus diberikan. Yang pertama, mas'uliyah at-tarbiyah al-imaniyah. Ayo bu, baleni, baleni. Mas'uliyah at-tarbiyah al-imaniyah. Ayo. Iya. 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 Oh. Bu, itu. Yang kedua, mas'uliyah at-tarbiyah al-khuniyah. Ayo bu. Iya. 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 Yang ketiga, mas'uliyah at-tarbiyah al-jismiyah. Apa bu? Iya. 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 Enggak apa badan. Lari pengen kok udah lelah. Pengen deh anak solih lan solihah perlu pendidikan, betul? Lah pendidikan kata Dr. Abdullah Nasih Ulwah, yang pertama mas'uliyah at-tarbiyah al-imaniyah. Satu, masalah pendidikan tauhid. Napa bu? Yo. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illahu ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Lanjut, la ta'khuduhu sinatun, lahu ma fis samawati wa ma, man alladhi yashfa'u 'indahu illa, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa, wasi'a kursiyyuhu as-samaa wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal al-'aliyyul 'adzim. Jenenge ayat apa? Ayat apa? Oh, ayat kursi.
Nggih napa mboten? Ini menerangkan ayat-ayat tauhid, anak diajari kalimat thayyibah. Begitu anak bayi lahir cenger, diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Gitu apa mboten? Lek mangke mulai gede diwarai la ilaha il la ilaha. Gitu apa mboten? Tapi siki cah cilik ora kaya kowe kalah. Kemien dong zaman nyong cilik di dolanane tasbih muter-muter la ilaha illallah la ilaha illallah ngoten nggih Bu nggih. Cah siki le ora ngape langge kon maca selawat kon wiridan kon berjanjenan malah ora gelem terpesona. Aku memandang wajah. Terima kasih. Enggak apa mboten Bu? Enggak. Enggak Bu nggih. Masalah pendidikan tauhid sejak saking wong tuane. Enggak Bu nggih. Kata-katanya, kalimatnya, tauhidnya diajarkan kepada putra-putrinya. Amin Allahumma. Allah Tuhan kita, Tuhan kita Allah. Kalau bukan Allah, bukan Tuhan. Tepuk tangan anak-anak. Loh, itu kenalkan. Gebuge. Sesungguhnya dunia dan seisinya bukti tanda kebesaran-Mu Allah. Terus sing damel langit sinten? Gusti Allah. Sing damel bumi sinten? Gusti Allah. Yang buat bulan siapa? Gusti Allah. Ajarkan tauhid. Itu yang pertama. Nggih Bu nggih. Mula kula njenengan seyakinkan pada anak-anak kita tauhid. Yang kedua, mas'uliyah at-tarbiyah al-khuniyah. Napa Bu? Iya. Mas'uliyah itu masalah at-tarbiyah. Tarbiyah maknanya pendidikan. Pendidikan apa? Pendidikan akhlak. Nggih. Mama, mpun awan ajeng pamit mangkat sekolah. Riki Nduk, pamit dulu sama bapak. Sana pamit sama bapak, cium tangan, minta disentuh ubun-ubunnya, minta doa. Nek pun pamit kali bapak, pamit kali ibu, salaman, cucuk punggung tangan, cucuk apa? Telapak tangan, nggih. Dielus ubun-ubune, didongani kaya kowe ora Rika putrane. Beten wong cium tangan be ora cium, tempel pipi. Iya ora? Nggih mboten? Bu. Cokana sing ngono. Ma, pan sekolah mak mayo mak gugup kae sangune dikot ngono 2000 5000 kan. Salim mak, biyunge lagi goreng tempe. Salimnya, ini salim. Goreng tempe, salim. Pamit karo bapake lah, gugup ora usah pamit, kok tak pamit nak nah, mangkat. Anak pura kira-kira kaya gue. Lo niku dari segi tata cara, gebu ge, riko tengen bapak, pak nyuwun mainan, riko tumbas, kali sinten, kali ibu, basake wong nyambat na wong nang anak niku penting. Jangan sekali memanggil namanya saja di depan anak, apalagi di masa pertumbuhan, betul. Jeneng kula kan Mar'atus Shalihah. Sinten Bu? Pun sering mireng nggih. Dereng.
nembe niki. Oh ngertos teng YouTube. Tapi sing niki nembe niki. Matek rika kurang gaul ya. Bu. Saya kan punya anak sudah 3 mau 4, nggih. Pas kecil anak yang kedua, yang pertama sudah di pesantren, sing nomor kali nggih teng pesantren, nomor 3 tasih teng griya. Nomor 4 masih di kandungan. Meh lahir. Nomor gangsal dalam proses. Program, nggih Bu nggih. Kula seneng anake akeh, Bu. Iya, betul. Alhamdulillah. Nah, bapak kula almarhum, jeneng kula Mar'atus Solihah. Lah bapak kula almarhum niku nate nimbali kula. Nggih. Ha niku, kula ditimbali tengah jenenge anak ketika anak itu masih kecil. Nduk, Tus, Mar'atus, Nduk, Tus, kene. Nggih, Bah. Anak kula krungu. Anak kula sing nomor loro. Lah kalet pirang menit ngundang, Tus, Nduk, Tus. Karena dia mendengar. Lah pendidikan akhlak sing dicontoh, dipresani abendina lebih ngresep dan lebih melekat daripada yang diucapkan. Betul? Betul? Terus saya itu nganter sekolah antar jemput sendiri. Niki anak sing nomor 3 malah sering bareng santri. Jadi antar jemput yang sering sama Mbak Pondok. Lah sing nomor kali niku riyen kula ngoten. Nate ngoten, Ibu, anak kula sing nomor 2 lanang jenenge Faqih Abdurrahman. Bu, Faqih berangkat sekolah, pulang sekolah yang ngantel Ibu. Nanti kalau aku udah gede, Ibu mau kemana-mana, biar Faqih yang nganter. Iya. Terus melih. Anak itu mboten sah diwarai, tapi melihat. Nggih. Bapak kula situ. Kula ziarah. Lah kula setiap dari Banjarnegara teng Wonosobo, kula kan asli Wonosobo. Nggih. Kula teng Wonosobo niku ziarah, angger ziarah anak takjak. Anak kula sing nomor kalih matur, Ibu, dalem. Mbah Kakung sedo, Ibu yang zarok mendoakan. Nanti kalau Ibu sedo, Mas Faqih yang mendoakan dan zarok. Iya. Nggih. Nah, nek Rika kok karo biunge karo ramane sumeh, ngemben Rika anake sumeh ning Rika wong nyawang sih sumeh. Tapi ngrika karo ramane re biunge nyentek-nyentek ya anake tiru. Iya apa ora? Iya apa ora? Maka tanamkan yang baik. Nggih. Anak dilalah bali sekolah. Utang gembreces anak bledek. Ngapura. Ya Bu, nyong orang tiri kapan kaget serentak ngono. Wong wis merampung li tembokan ngantuk banget. Kapunten nggih Bu nggih. Bu. Wis udan gedhe ana bledhik, bocah wis diwitak nduk nang aja udan-udanan mbok masuk angin. Neng wong bocah lingger kon udan-udanan iki seneng ya. Iya apa ora? Allah ngersakna lebar udan-udanan greges. Ma anyes, anyes ma ulane ana wong udan-udanan. Malah domei. Ya breksan. Breksan. Kon ngombe obat, obate tumbe. Momak pahit, pahit. Tumbe. Tukune karo dhuwit ora karo godhong. Gen cilik domongi kaya kuwe niku ngresep. Ngene apa mboten? Ya, kentenan Rika wis tua limi lu anak. Iya apa ora? Bali ngaji udan-udanan.
ana awak kang reges kaya kien. Oh kena kena sirahe mumet. Oh kena kena mulane ni ampun utan-utanan nggoni breksan mayo obate tunjuk ni ana obat ka gede-gede kaya kie ora kalu ane anu nguntal gede temen kali pisang nih kali pisang ana ora kalu ana kepriwe kie niki-niki tumbase kali duit ora karo godhong nih. Kalimat itu akan terekam mergade dong cilik sering krungu. Mulane akhlak itu setiap hari harus diajarkan. Kepengin duwe anak akhlake apik, wong tuane akhlake kudu ap. Kenah. Eh, sing terakhir. Nggih. Mas'uliyah at-tarbiyah al-jismiyah. Masalah pendidikan jasmani. Asline ana pitu. Neng tak terangna telu bae. Bengi. Bok lalen. Kan sistemnya SKS. Bu. Nggih. Masalah pendidikan kesehatan darane, unjuane, kesehatane, pola kehidupane niki diatur. Nggih, ben bocah kuwe sehat. Nggih. Empat sehat lima sempurna ya dikatakan ora mung segeleme tok la daaran halal thayyibah halal tur apik halalane ora apik ya nggih napa mboten apik barang ora halal ya ora dadi nggih napa mboten. Wah, maka kesehatan jiwa lahir batin jasmani rohani perlu dijaga insyaallah barokah. Allahumma ana patani panen gedang kluthuk niki wis sembengi mripate gedang kluthuk cacahe telu mripate ngantuk kepengin ana plupo ditugel-tugel wis suwe longgo boyoke anak gelas isi wedang putih jam 11 mangsane cocok karo karo penyong nyong manut rika lagi Allahul kafi rabbuna kafi kusudana kafi wajadana kafi bikulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Manuk emprit ning tengah sawah kula pamit merkempun saya dahar kupat disiram santen sedaya lepat nyuwun ngapunten kafi rabbunal kafi qusudunal kafi wajadunal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Ana sepur dawa gerbonge aja gugup kondur nek rong ana dongane sekeliwet kerik labuhe moga-moga selamat dunia akhirat. Allahul kafi rabbunal kafi qusudunal kafi wajadunal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Bon, muka-muka manfaat Allahumma. Doa ni, wow, pribun. Beten pranata acara. Oh sekalian, beten Pak Kiai. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik rabbana taqabbal minna innaka antas samiu'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna صغارا ولمشايخنا ولأستاذنا ولمعلمنا ولتلاميذنا ولمن على هذه المجلس وليمة الختن ولمن على هذه القرية ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعن على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله ربي اجعلنا مقيم الصلاة وذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عيون واجعلنا للمتقين إماما اللهم يا الله يا حي يا قيوم يا عادم يا رب العالمين افتح قلوبنا فتوح العارفين يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من مجيبة الندامة اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسادنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم أغن علينا في شكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Akhirul qawli hadza astaghfirullahal 'adzim. Selepas nyen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.